Hai guys, iya aku arep perjalanan ini Bangilan. Arep ning gone omahe Mbah Hati mbek Mbah Bet. Sepeda naik, soalnya cuacane ning kene mendung. Kene panas. Adik Nizam ning gone ngarep. Pegangan ya, Jam. Siap? Siap. Sama siap. Sama siap. Apakah tak spill perjalanan ya, baik. Kene RTH ning kene biasanya tinggo olahraga. Taman ruang terbuka. Kios ambil ibu ambek bapak barang, tapi wong wis numpak sepeda kok ngarep. Iki mau aku mampir toko sik beli sesuatu. Oh, tak spill pemandangan persawahan pas melewati arep-arah ning gone Bangilan. Lagi wis tekan ning gone daerah Laju Lor, daerah pasar. Mlebu daerah Panjen. Kimbo ibu ambek bapak kok banter men iki sampai gak ketok. Cuk banter-banter loh. Bapak masuk. Lagi, Lah iki aku lewat daerah persawahan. Mbah aku nggutek bapak mbak ibu serangan nek napa ning ndi. Mosok banter men apa mendek ya. Iki biyen nek wis wayahe semongkonan iki kabeh iki di apa jenenge diijar semongko. Lah iki wayah pari ya diijiri pari. Biyen bapak ya tau njupuk nang kene ambek Mbah Bet iku apa ngrumat semongko ning kene, tapi ning gone daerah sing kono. Rekoso pokoke nek ngrumati semongko iki kayak ngrumati bocah bayi sampai gede. Ditunggoni sore bengi apa meneh nek wis tuwek ngono sampai nunggoni bengi to nunggoni. Soale wedi nek dicolong to ngono kuwi. Soale dicolong sitok ngono kan wis mengurangi harga jual ngono kuwi lho. Sing nebas ngono kuwi wis ketara lho, iki kok wis diputik ngono wis ketara. Iki
bapak mbiyen iki kan njupuk sing daerah kono. Sejuk banget. Lah bapak kon njupuk sing ngene daerah keres-keres kae. Kene iki ya ini terus kono dia ngerbungi rene sejuk gak pati yo panas lembe mendung. Oh, Pak. Terira. Jangan-jangan bapak ibu urung tekan kono. Masa secepat kuwi. Biasanya bapak nek numpak kan nih. Aman. Lah iki wis mlebu Bangilan. Iki kok kurang sedih wis tekan nggone Mbah Bet Bebati. Aman. Loh, gak ada suaranya, guys. Iki mendek sik ning ngene pinggir dalan. Soalnya nek sing meninggal ben lewat sik. Wis adem ning kene kok tambah. Ini meninggal di hari Jumat. Subhanallah. Tahlilan putih kira kita ning kene lho. Lanjut perjalanan mau sempat leren. Kali nek wong meninggal leren sik. Iki masuk Bangilan daerah Kedung Harjo. Ya, Kedung Harjo niki. Bapakku asline wong kene. Mbahku iki wong kene, wong Bangilan. Iki omahe DPRD apa DPR? Sebelah nyor-nyor. Iki wis tekan ngene Mbah Hati. Mlebu gang rene. Muga-muga Mbah Bite barang ning omah. Urung tekan to Bapak. Iki. Mlebu rono Bapak rene. Lho tenan Bapak urung teko. Lewat ndi? Assalamualaikum. Anak mana? Lah iya hati. Surabaya datang. Iya, nih bebet. Ayo sini turun. Salim.
Lah tak pikir bapak itu kan ngene. Ini lho rada. Ginjal. Salim berbati Assalamualaikum. Waalaikum salim dulu. Nggih jemben nggih. Ajak sepeda Dek. Naik sepeda kemarin ya. Bar subuh berangkat. Adem terus setengah songo. Gak naik kereta. Iki mau tak enteni. Pas tak balap, tak pikir budal sing dadak mampir sarian. Aku liwat sawah ngono lho Bu mau iki. Ibu kok bapak kok mosok rek nganggo sepeda ngono wae kok banter men aku ngono. Dadak bual apa. Iya terus. Ayo Pak, nek sarian sesisan kunge pirang-pirang bunga ora ngirimi Fateka. Ya bener ning omah tak kirimi Fateka ya. Ayo. Nanto Pak. Iki lek kanggene wong dhuwur ya iku lek. Lah yo kurang gedake kurang. Itu kan ini Pak Mondok dhuwur, gak dipadakno omah wae. Wis keduwur. Tapi dipadakno omah jero ngono. Ya tok nang sih sampeyan lek menawa. Iki lek Tambah sing dhuwur. takon mboe Mas. Wis keduwuran satu. Kamu main tak? Sama siapa? Hah? Oh semprot minta papa. Dek iki roh semprot nek ning kono kan Surabaya kan mainane semprot. Nyemproti banyu. Iya, Dek. Lah iku Mas iku punya semprot ya. Takut Mas ya. Masih takut ya? Gak salim ya tadi. Gak salim. Udah. Manu ndak netes lek. Ndak mati terus toh? Endi wae dolanane semprot. Wis. Ha manu semprot. Dicendet terus ya. Gak bisa, Dek. Ini loh. Apa tuh? Apa tuh? Ini duduk sini, duduk nek nyemprot duduk. Ya, loh. Nyemprot apa, Jam? Apa sih disemprot? Ada main semprotan. Loh. Kan. Pokoknya dipencet. Ning kono iki mari kulik ngenaan manuk ini iki nyemproti kan. Pinggir rumah kan di manuk akeh. Jadi melok nyemproti. Mbak Bibit, Mbak Hati. Areke dipijeti Mbak Bet iki, guys. Tapi apik ora Bet ya. Keringetan, Dek. Iya. Waduh. Ijet iki. Waduh. Meneng rek. Banter numpanganane. Udah listrik. Ora nek suarane. Napa? Wes sembuh. Sehat. Panune karo berbalik panune. Cek talora ya. Iya. Demam bareng. Oh, ana sawah terus ono iki karep-karep mayonan. Kan berpanas sak turunge wasuan. Ini mikir kita mulai pondak iki, awake kok demam. Saurunge anu. Iya lek tang ora rene. Wes.
Sip. Jas. Dah. Jas. Dah pakai jaket. Oh, jajan apa? Mana ya? Mana ada sih? Sama enggak? Mau apa enggak? Bilang gimana? Bilang gimana? Satu aja ya berarti kembalikan. Satu aja, Le. Nanti kembalikan toh. Kalau bedah itu. Satu aja. Untuk kelapa. Pun, ngomong. Yo, apa? Itu lo dikasih Mbak Be, itu lo mau lagi enggak? Ya, dulu. Satu aja. Dah. Bilang gimana? Bilang gimana? Oh. Iya, Le, nek tuku jajan ya ngono cuma satu aja. Alim dulu. Belakang ya. Ana ngono ae yo. Nah, Salim. Apa jadu-adu angin buat iki. Sudah ya. Kacamata. Hasan, elike weng ngono ta. Elike. Balik. Aduh, banyak kukrok mama sawah. Lihat mama. Ya, dadah. Bye. Assalamualaikum. Kita pulang. Bye bye. Sampai jumpa di video selanjutnya.